Naken musik juga didukung sepenuhnya teman-teman dari Panji Laras Audio. Nggih. Ini mungkin sudah ada request dari teman-teman Panji Laras juga boleh lah. Ya. Se nyapu loh. Kon request ya se. Apa? Ninggal katresnan. Oh, versinya apa versinya? Wah, yaranan no. Wah, nggone neng kene kok. Yaranan no. Ninggal katresnan versine nyuwun yaranan. Oke. Ndak enek sing dueti. Ndak enek bablas saiki. Oke. Sambil menunggu yang mau gabungan monggo sahabat-sahabat yang ada di depan juga dipersilakan nanti nggih untuk bergabung malam hari ini bareng Naken Musik memeriahkan suasana di kediaman Bapak Sukarlan juga Ibu, dan tentunya masih dalam rangka hari bahagia pernikahan putra tercinta ada Mas Irfan dan juga Mbak Fitri. Monggo Febi Fani ninggal katresnan Naken Musik. Iki rada lemokno didik Mas. Rada lemokno didik. Nah, kurang lemu ya. Oh, ya oh, ha oh. Artak kon bablas sajane kuwi mang ya. Kadung penak. Bablas nyanyi, Mas. Lah iya toh. Oke, iki aku nyanyi ninggal katresnan tenan, Mas. Iya no, lah piye. Redeg aku. Ora apa-apa, ninggal katresnan tresnomu kok tinggal ning ndi oleh wae. Sing penting panggah balike panggah ngono lho. Oh ngono. Iya. Urung wayahe balike panggah, Mas. Ya sapa ngerti sasi ngarep. Kok gelis men aja to. Kok cepet men ya. Aku siapa mek siji ya iki. Iya, Oke, bareng-bareng Naken Music juga ada Panji Laras Audio, monggo. Oke. Hey. Panji Laras Audio, terima kasih. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi, muga-muga Gusti ngijabahi sekepanan nggonmu bali bisa kumpul kaya ing uni. Carana teci carana teci. Tahu nono widonono tak enteni ing bojo tresno. Belum nangkep
Asik. Naken musik. Panji Laras. Febi Wani. Ayo Mas Oka. Oke, iso, iso. Naken musik. Dia Pep. Aku. Paripurno. Ninggal katresnan. Spesial kadang-kadang yang ada di sebelah kanan. Iya, kan udah dituruti dipateni ya Mas ya. Lah piye po? Sing duwe adah benek kok. Ada benek ya Mas ya. Ada benek ini Panji Laras iki. Panji Laras. Ini dipersilakan untuk teman-teman Mbak manten Mas manten Mbak Febi. Biasanya sinten Mbak Fitri? Siapa ya? Mbak Pita. Oh, kena Pit. Mbak Pita biasanya ya nyanyi? Iya. Oh. Lah kayak Mas Rejun kok pas mbek tak kae. Siapa? Mbok. Oke. Gimana Mas ini mungkin ada yang mau bergabung? Saya ngelitak sirahe tok kok semantani lah. Ya bendang-dangak ngono lho. Monggo ini kembali dipersilakan untuk yang mau request, untuk yang mau bergabung mencobakan suara emasnya dipersilakan di malam hari ini bareng Naken Musik dan juga tentunya bareng teman-teman dari Panji Laras Audio. Sinten Mbak Fitri? Atau Mas Irfan duet karo Mbak Fitri? Ya. So, ndak iso nyanyi sing ra iso nyanyi sapa nih Mas? Fitri. Ya ampun, pajan. Fitri ra iso nyanyi lah ngono. Oke, Mas Irfan. Atau mau request dulu juga dipersilahkan. Tarik wani duet.
maju kene rek jajal rek. Ayo dijajal kene lho. Tak kancani. Oh, ya ampun. Nggih. Ya sambil menunggu request dari teman-teman juga gabungan dari teman-teman dipersilakan kembali lagunya monggo Mbak Pepi. Ya, oke requestnya Mas Oka ya iki. Iya, aku request dhewe. Oh no. Request dhewe. Biasane to, Pep. Biasanya akhir-akhir ini kan kuwi lagu wajib di mana-mana berada mesti muni. Iya. Nah, iki mang kok urung muni. Ana sing kurang lho ya. Rasa janggal lagu ngono lho. Iya. Oke. Nggih, heeh. Oke, langsung dipenuhi ya Mas Oka. Oh, Denok sing versi kahanan ta iki. Manut kahanane, Mas. Ya. Cerita wis atiku. Dikasih satu buah tembang karya Ki Dalang Kondang Kisun Gerondong Gondrong ding. Oh nggih. Bareng melodi andalnya Indonesia Fadil Fani. Oba Mas Oka.
Ya Mbak Febi. Cerita yes atiku tetesko ing pipiku rasane wongso sliramu megake tresno ibarat kembang kang layu tanpa kumbang asmara aku kang kepecut tresno mbok tinggal lunga Asoy. ing wanci wangi yen rino atiku nongso putus taline janji kowe ninggal kembang tresno loro larane ati nadyan loro aku nerimo sliramu citra janji bego ninggal aku lunga ayo Mas Oka Iya, iya. Hei, ah, hei, ah. lilane lungamu nadyan aku jroning rasaku lebasmu ting atiku kesayang welas tresnamu nadyan ado tunungmu ojo nganti laleki aku kenangan lan sliramu dadi memani ing kalbu umpamane kowe bali nambani larani ati desemono tak anteni kowe bali bebarengan nyambung tresno desemono Ya. Oke, satu tembang lagu berjudulkan Denok Kahanan ya Mas ya. Oh, tibake aku diprank. Di prank. Jare Denok tibake Denok sing versi kahanan. Heeh. Nakal-nakal. Versi kahanan. Ya. Makasih Febi. Makasih kembali Mas Oka. Kembali Oke, lanjut. terima kasih. Masih menunggu atensi saking panjenengan sedaya kadang-kadang para rawuh tamu undangan yang dalu punika dawuh Mas Irfan. Mau lagi? Oke, boleh. Nggih. Mas Irfan mau lagi. Nah, ora apa-apa los wong Mas manten kok. Apa Mas Irfan? Kelingguan. Loh, kelingguan sapa? Oh, kerinduan. Ngono jereke Dapril kelingguan. Ya ora kelingguan Mas, paling ya pangku-pangkunan sampean kalau Mbak Fitri. Ya toh, genah to lek kuwi. Iki duete karo Yuwan malih nggih. Mboten napa-napa nggih. Wis panggah duete karo Yuwan ya pas wayahe Yuwan kok. Napa duet kalih Mbak Fitri? Mboten purun ngono jemang jereke kancane kok Fitri ra iso nyanyi. Asline iso ya Mbak Fitri ya. Pokok dipeksa apa ya iso. Monggo Mbak Yohan. Kembali bersama Mas Manten. Mas Manten nyanyi, Mbak Manten nyanyi belas toh. Mbak Fitri nyanyi ya? Nggak mau. Pito Mas, nggak nyanyi toh Mas? Mbak Fitri. Kat wau mboten purun. Mboten buron. Sing buron Mas Irfan toh. Ya wis. Mas dikongkon. Mas dikongkon. Yo. Caca iki jenenge apa kok antengi lagune apa cah benda antengi? Kerinduan. Kerinduan sampean. Biasanya sing bos nyanyi bar iki. Koncone sampean. Apa? Wis, sing urung tanggung jawabe.
Lek sing wis Mas tanggung jawabnya sing durung. Biasa. Ku sama setel YouTube ku lek enek. Biasanya sing ngokon-ngokon kuwi lho kok nyanyi. Lah iya. Sing urung tanggung jawabnya iki monggo-monggo. Satu tembang lagu. Ngokon tok rawani nyanyi. Rawani kawe. Ayo. Satu tembang duet kembali. Anteng-antengan apa balapan mulai dhisik iki. Lah ya sing anteng mulai sih ta Mas. Wis ra mampu. Betapa hati rindu pada dirimu. Duhai kekasihku, segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku, Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku sudah rindu kasih sayang darimu. semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Oke Mas. Meneng-menengan nyapa iki kena iki. Monggo pasukan jogetku. Blas rene siunge, mosok ngundang rene siunge blas iki. Obah sing ngono lho. Gelisah hati gelisah sejak kepergianmu. Oh tak sabar hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Matur suwun ya Mas. Yo, terima kasih. Biasanya sopo iki Mas yang seneng nyanyi iki sopo to Mas? Konco-koncone sampean kok wanteng ya apa mulai dhisik sing ganteng yo. Hah? Kandas, ayo sinten Mas siapa? Mas Leo, monggo. Langsung aja Mas, gak usah dipanggil. Monggo. Lek jarene Mas Irfan ya sing ngacung kuwi mau lho, ngono lho. Iya sing ngacung. Iki lho.
Lho malah sik repot ngoperatori deh. Punya apa to Mas ngono-ngono kuwi jane? Operator. Operator banyu. Lah iya. Oh alah. Ya, ditinggal sedelo ora apa-apa lho Mas, diwakilne sapa. Heeh. Ayo nyanyi duet Gambas yo. Gambas sih apa? Lah lagu ki Mang. Iki mang to? Sing anu iki Mang artinya ini kandas to. Kandas. Gambas sih betul ku Tak apa? kira Gambas. Gambas. Bos Tarek ndak nyanyi. Bos apa? Tarek. Tarek itu apa? Mas Tarek yang pakai baju batik hitam merah. Oh, Mas Tarek. Iya. Selamat malam Bos Tarek. Bos apa iki? Iki bos apa? Oh, juragan sembarang-barang. Juragan apa Bos Tarek iki? Oh. Lah, Batu bara. Yo, ayo batu bara. Mas Tarek. Oh, batu bala. Batu bara jadi. Lah batu bara. Ra. Ra. Heeh. Monggo Mas Tarek maju. Ya, sangune mesti oke kae. Batu bara. Domong tak kancani kok rawani-rawani iki nyapa lho. Ayo rek. Tak jemput ya Mas. Heeh, iki umpama kena mic sing wireless duduk kabel, Yohan mesti jemput rono otomatis. 100 tapi Kapan? laku wae. Mau kapan ke 200 Oh iya 250 jemput wes. Lah sikilku iki melaku lek ning kene separuh ndak bayar wes ning kene, tapi lek aku rono bayar. Ayo ngono to. Iya. Iya. Ya. Sama rene ndak bayar Mas. Yo kandasnya duet sama siapa yo? Mas Rio. Hah? Dalam. Hah? Nyanyi apa lah? Lah ora aku nyanyi dhewe iki Mas. Buka HP maca mboten napa-napa lho Mas. Izin deh. Kulinane maca ya ora apa-apa lho Mas, nek maca Mas. Oke, sambil menunggu yang mau gabungan maju ke depan, ini dikasih tembangnya solo dulu ya Yohan ya. Iya. Iki koncone negara angin, koncone plek. Konco plek kan negara angin berarti biasanya laut kidul. Heeh. Iya. Apa lho, tas Apa? kambi aku di apa nyamar. Dinai. Kata-kataku yo ngene marai. Piye? Yo ngene iki, Mang. Mosok. Konco plek kan. Oh, konco plek. Plek. Ya. Satu lagu kembali. Sambil nunggu teman-teman yang udah siap ya. Monggo sing wis gak ada izin bergabung. Kembali bareng Naken Musik juga Panji Laras Audio. Terima kasih. Suara ombak segoro laut kidul, eling sing biyen tak rangkul, ngucapke janji urip teganing pati, tapi malah mau jani. Barengi mudhun srengenge aku lungguh dhewe, bayangke sliramu sing ning kene. Saksine pasir sing kasar biyen nantang penilaian, saniki boten wonten kapan. Banyune pasang nyantem banten watu kada, ancani aku ngerakit kenangan. Aku ngakoni sawise mbok tinggal wingi, donyaku rasane sepi. Nglamun aku mikir lungguh ning pinggir pesisir, sing biyen dadi sandaran terakhir. Yen ana wektu sedilo pengin ketemu, kangen aku. Yo, Mana geng? Yohan Paradina.
Ada Mas Oka. Oke. Oh. Yohan Jostis. Ayo Mas, barangi mudun srengenge aku lungguh dhewe. Bayangke sliramu sing ning kene. Saksine pasir sing gasan biyen nantang penlayan saniki boten wonten kabar. Adek Mas, alah apa nyune pasang ngantem panten watu kadang ngancani aku ngadakit kenangan. Aku ngakoni sak wisimpun ngawini donyaku rasane sepi tombole iki. Ya, lamun aku mikir lungguh ning pinggir pesisir sing biyen dadi sandaran terakhir. Yen ana wektu sedilo pengin ketemu kangen aku. Iya kangen. Suara ombak segoro laut kidul eling sing biyen tak rangkul. Jos satu tembang lagu koncone Negara Angin iki koncone Plek Laut Kidul. Iya. Ya salah satu tembang tren terkini, tembang Bener. viral. FYP. Jadi kisah iki ya tantang zaman dhisik neng pinggiring segara kelingan lek rangkul-rangkulan. Lah kok saiki sing dirangkul ilang kari ombak tok. Aduh, tegese ngono ta Mas? Tegese ngono ta? Iya. Oh iya, aku Dadi syukur nyanyi Mas. Kelingan zaman semono ngono Oh lho. mbiyen aku tau ning kene karo iki saikimu iki wis ndek enek ngono. Iki wis ora enek kerek tersisa angin dan ombak lautan Ayo, saja. makanya kangen aku emang. Kangen aku terakhir ngono. Ngantem banyu. Napa? Ngantem banyu. Iya tuh cacah iki jane. Ngantem banyu lho. Ya. Dua lemburan lagu ini Omoka belum ada yang mau bergabung. Piye Cah? Ada Ucok. Wah ya Ucok tukang nyanyi Ucok. Sing iki to kopiani iki to. Ayo Cak. Ya. Sakjane iki tukang nyanyi, kabeh tukang nyanyi jane Mas. Tukang nyanyi jane. Oh iki langgananku kabeh to asine. Keceplosan. Maksudnya iki nyanyi ning mantena di langganan Cacah iki. Iya, Kok lali aku kok. Ayo Cok sini Cok. Ayo Cok. GO ya Cok. Ayo. Supportermu tekan jobok selambu barang lho Mas Cok. Ayo. Sakjane iki tukang nyanyi kabeh iki. Aldo. Oh nek wong to nek kono iki Mas. Wah nek. Ayo lho sabar. Apa kuwi Bang? Oh iso. Piye to Cacah iki? Ayo Mas Aldo. Pito al ayo. Sapa iki sedane? Wah, Aldo pian. Rene. Bagus ketidur. Aku seneng ya. Seneng kamu yo. Iya, brosing. Brondong. Apa singkatannya apa? Brosing, brondong. Hah? Pusing longso. Lah iki lho, lah iki judulnya ning dhuwur kenek. Lah ngene iki. Piye to, Dodo? Iki jenenge sapa? Aldo, Mas Aldo. Bener. Oh, Mas Aldo asli Kiping. Gondang. Sabar, Mas, sabar. Pesate rayun gondang Jaya. Sabar, Mas, sabar. Bengok-bengok kaget aku, wedi aku. Selamat malam Mas Al. Siap.
Malam. Namanya Mas Aldo. Kamu sudah menikah? Sampun. Tak dongakne itu nggak mau mendoakan buat kedua mempelai dulu. Nggih. Mugi paringane apa nikahane paringi napa, Mbak? Lah nyapa? Sing kok tak dongakne lah nyapa, Mbak? Sakinah mawaddah warahmah. Ojo ditekem Mas. Ojo mau tekem pucuke kerti. Nah, tengah-tengah. Nah, pas. Nah. Pun nggih dongane. Pun. Nggih. Yo, monggo nyanyi wis. Aku mulai mau jibak iki, monggo. Lagune napa, Mas? Pupu. Loh, lah piye? Yo, Mas. Mari kita ingah-ingih bareng di panggung seperti ini Mas setiap hari ya. Silakan melihat teman-temannya sana. Mana madhepnya sana Mas. Nah, wis. Sing joget nang ndi jarene joget? Ya, Bah opo? pada Mas Aldo. Istrinya nggak diajak istrinya joget. Mboten beto. Oh, mboten beto istri. Nek apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen ladake ada kepiye maneh kowe wong dan kowe ojo selak badanmu magang kananmu kanas pupus rasa tresnaku yang ngono Mas siseno ya apa iki Apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becik kowe lunga saka uripku. Paribasang rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Monggo yang lainnya boleh bergabung kita. Ayo. Bareng Mas Aldo. Goyang Mas, goyang. Sesak mlebu sedang pancing ada kepiye maneh kowe pangranduwe ojo selak badanmu marang kananmu Kang Mas pupusan rasa tresnaku. Ayo Apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becik kowe lunga saka uripku. Paribasang rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu.
Jos. Teman-teman, boleh yang mau joget? Aku. Oh iya. Sesak ning jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong duwe ojo silak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnaku. Monggo Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke liramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati dosaku Kang Mas dengono tangisku becike kowe lunga saka uriku. Paribasan ngrangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Sepurane yen gawe lara atimu. Atur suwun Mbak E. Sampun sak lagu to. Pun menggih-menggih unan. Mungkin saya wates sama kok kono soy-soy. Delik ning ngono Mbak Marika. Iya. Gantian temannya sampean. Yo lur. Siapa selanjutnya? Ganti ngomong ngono kancamu gantian. Kapok sana kono aku maju. Pokemon. Maka-makane tok Pokemon iki. Lah iya gantian kono no Mas. Ora gentle sampean ora gentle Mas. Oke, Iya, makasih Mas. Mas Aldo. Makasih juga saya ya. Iki korban selanjutnya Mas Roy. Mas Roy. Heeh. Sing endi wonge? Mas Roy katresnan sejati. Ayo. Ayo, Mas Roy. Ayo. Pokoknya lek ora katresnan sejati moh ngono. Ready. Alas teko nge. Apa jaran biasanya? Oh tukang jalan to iki. Numpak. Pekuda. Oh iya. Panjenengan pekuda wakeh gini-gini iki. Oh iya. Mas Roy. Sik kuat ora yo? Ya apa pisan. Ana pisan kas. Lah Pas. iya, Bener dek mu. Ati yo aku ki jatahku. Kowe iki tak pasne lho domong yo. 8 iki wisan, ora apa-apa. Ora apa-apa, anggere kowe manut aku penak-penak. Susuan ya. Bar iki pisan kas terus pisan kas ya. Monggo Mas Roy. Selamat malam Mas Roy. Namanya Mas Roy. Iya. Kamu sudah menikah? Belum. Semoga cepat menyusul kedua mempelai ya Mas ya. Amin. Jodohnya wis enek? Dereng ya, muga-muga ndang oleh jodoh Mas. Ya kamu nggak mau mendoakan buat kedua mempelai dulu? Semoga sakinah wa mawaddah warohmah. Mawadah warohmah. Iya benar suwun Mas ya. Amin. Kamu sama Bos Soto. Bakul soto. Di mana lokasinya? Duh, piye to? Yo lek menawa aku ki pengen mangan soto ya Mas ya. Piye to? Di mana lokasi? Hah? Bukan. Caca iki piye tujuane iki ya? Monggo lagune mau apa? Katresnan sejati. Yo. Monggo. Nyapa Mas? Ndak popo Mas. Madu berono Mas Rai. Goyang-goyang. Ayo. Pasukan jogetnya monggo boleh. Kalau itu Mas nyoteng. Mana ya?
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi ngambai kekasing ati iki pepujana tineng ngendi wong manis kang tak anti-anti enak lho Mas Roy. Kanca-kancane ndak gelem joget blas ya. Dik Gading Monggo. Wong bagus saja sirone longso aku teko gendang tresno lelangin asmara makasih Mas kang wis muloso nampiani ati kuciwa kang Mas tentremno atiku aku sadya ngenteni kau bisa ketemu jadi suci manggiyo gayo. Terima kasih buat Mosko Memori. Terima kasih Mas. Buat kamera seket. Suwun Mas. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi ati angen ati iki oh janan ayo kang anti-anti Mas Rai goyang ya. Mas Rai aja siro nelang
kasih Mas Roy. Mas Roy bikin rame loh, tiba iki setelahnya Mas Roy toh. Lah. Makasih Mas Roy ya. Makasih Mas Roy. Sehat selalu. Sudah mau bergabung. Sak lagu kok Mas Roy ada sak lagu 150. Mas Roy, iki Mas mau Rambi Putih kayak sing nyamen. terima kasih. Iya, namanya Mas siapa nggak tahu Mas saya. cakep yang baju putih siapa Mas? Mas Arif. Arif. Mas Arif. Iya, sama Oke. Mas yang ramenya Mas Roy yang rame ya. Juga pasukan jogetnya Mas Roy tadi. Iya. Waduh luar biasa. Sampun Yohan. Semoga sampun petang lagu aku Oke. biasanya. Terima kasih Yohan Faradina. Ini juga kami informasikan untuk kebersamaan kita malam hari ini masih ada beberapa waktu ke depan. Jadi kita manfaatkan, monggo yang mau gabungan kembali atau mau request lagi juga boleh. Mumpung masih ada waktu, kebersamaan kita nanti hingga pukul 22.30 atau setengah 11 tek. Mumpung masih ada waktu, dipersilahkan untuk penjenengan yang mau gabungan, untuk rekan-rekan sahabat-sahabat dari kedua mempelai, juga mungkin ibu-ibu yang masih ada di tempat, monggo bapak-bapak ugi dipun keparengaken, dipun sumanggaken ingkang badhe gabungan bareng Naken Musik malam hari ini juga tentunya tetap didukung sepenuhnya teman-teman dari Panji Laras Audio. Kalau tadi sudah Mas Roy, ini mungkin saatnya Mas Pokemon Hendrik Santoso. Nah, iki lah. Pokemon kutuk, tunjukkan Mas bendak kutuk Mas, ayo rene Mas. Kene lho. Sepote jaranan, asli munggah ya iki engko. Oke, jajal sepotone jaranan Mas. Kok dadak? Mboten. Ayo Mas Pokemon. Hei. Katuran tindak pepanggungan Mas Pokemon Hendrik. Ayo. Panji Laras Audio. Terima kasih Johan, hati-hati di jalan, sampai jumpa. Ya perwakilannya sinten gajule. Ayo. Monggo Mas Hendrik. Hey ho. Yo. Naken budaya. Mas Pokemon. Ayo Mas Mon. Gendongan cok. Gendongan lur. Iki lo. Tengah mriki Mas monggo.